Hei, masalah iku iki aku ora ngerti. Masalah iki opo? Mbuh ngono. Lah terus kok kanca-kanca cerita staycation, staycation ki opo? Aku ora mudeng nonton TV, jebule kok ana rondo pirang. Opo kuwi maksudnya? Terus tak golek ning internet. Ya alah ning Cikarang ki pancen wis biasa ngono kuwi. Ya kuwi lah, aku saiki wis bal-balan bareng Real Madrid ngenteni final engko nglawan Indonesia ning AFC. Tapi aku ki asline pinter bahasa Indonesia, jago ngarang. Kabeh cerita kuwi tak doboli wae. Lah sisuk neh aku meh tuku sate karo cilok. Bar kuwi tak kei sambel kacang. Rasane enak tenan. Kuwi rasane 11-12 karo siomay. Lawak wae, aja lali ya, Slur. Iki po kancamu. Kuyon, kuyon.